Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di Kelurahan Bendo yang part 1 kemarin, berada di perumahan kosong terbengkalai, perumahan terbengkalai. Masih penasaran teman-teman, soalnya kemarin kameranya nggak padang. Ini kamera elek elek. Saiki jam berapa Mas kan? Dilihat kan? Jam 12:16. Benar iki, kita zoom. Kena ya? Kena ya, guys. Duduk jam 09.00 loh. Jam 12:16 waktu Indonesia. Wah, apa iki? Sama tok iki. Oh, layak no. Wah, telakit bos. Oke guys, kita lanjut penelusurannya ya. Diingin anu guys. Penasaran karo kono kan arep rono iki sampai kene to diingin mergo kamerane lho. Kamera bosok iki. Kamera elek kayak center pas mati bongko. Lah saiki delokan. Saiki nyentri bisa padangnya ngene. Omah ndi Pak guys sing wis ditelusuri dhewe saiki? Ono kayak. Nah, oke guys. Lebih mencekam guys ya. Diingin kan ning kono. Ini kuwi. Ini kan mek stop kok kono to. Stop kok kono. Iki omah guys iki ya. Terbengkalai. Yuk Oscar lanjut. Yuk. Sampai di Oh, bu ya masker Pak ini masker ya. Keren iki babalan iki masker sini. Warna gelem resiki yo. Omah kae masker, enak apa masker? Omah kae. Ojo ya. Sini aku tak. kono sawah. Oh iya. Boleh dilihat kan dalamnya masker? Kita lebih berani guys soalnya ada senter kita gitu. Wes, aja didelok gambar-gambar ini guys. Saya pakaian nih masker. Pakai pakaian ya. Apa ada bunyi ya? Kita ngono deh masker. Coretan tok. Wes aja di nganu guys. Lho. Kok jadi dong dicoreti ya oprek. Lu gak bahaya tadi. Wih, gak bahaya ya. Gak bahaya kan? Ini guys kondisi di belakang sendiri ya masker. Oh, Sing rumah depan nih masker. Paling ujung. Bawah nih enggak kok biasanya wadem iki guys. Kurang ngerti ya terbengkalai ini berang tahun, tapi saatku ya suwi. Berang tahunnya muncul dong. Banget nih masker. Lali ya terbengkalai ini berang tahun, tapi saya lihat itu berang tahunnya muncul. Bal. Oh suwi kan. Rumah iki sik ya masker ngarepmu iki. Iki Kono namanya. wis nek tembus e. Oh iya. Kena masker kena. Ki apa masker ngarepmu? Heeh. Apa iki? Omah. Mosok ya omah. Orang dadi paling ya. Iya. Boleh tembus. Iki malah wis ditutupi godongan wis. Ki bangun rong dadi iki guys. Delok ngirone masker. Wis foto itu mah. Iki lek dadekne perumahan elit tenan nih, ya ora. Gimana?
resik guys. Yo, main rada sih. Kurang listrike kayak ya. Ugo. Kosong. Lampune ra enak. Oh iya. Tripod dudukmu kayak kene Mas Garak dia ngomongan kene sih. Kene tripod dudukmu cepat nang kene. Ini dhewe ngadepe ndi? Omah kosong kae mburi. Dadi dhewe nek kene to, iki tripodmu ngene ade ning kene. Jelas iki tripodnya di center. Gar. Center apa? Dadi ngadepe ngene. Ben maksudnya Dan nek gini. centernya ben ngadeg lho, maksudnya pangan nyentri awak dhewe. Ya iki. Kan ana flash iki kan. Wah, adem saka biasane guys malam ini. Nang ini. Wah. Kayak musim angin wis ber kok saya enak angin ya. Centernya kan endi sih? Sembarang. Hmm? Ini lho, ade ning kono. Ade ngadep Kono. ade ngadep rono. Kamerane ning kene. Ini. Heeh. Wis lho beneran ning ngene lho. Ngene lho. Duh, ono apa tuh iki? Terus piye lah dia omongan? Ning kono kan gak ning kono. Kamera niki kayak niku nih. Ora iso ngadeg Kira kena ya. Ora kena didekekno. Masa. Pengen kemai kuwi lho dipasang niku. iya. Heeh. Nah, iki piye iki lek miring? Ini lho. Cek guys. Cekel HP ini. Ora tak. Oke. Pindah haluan guys. Ombet sing iki. Kita ora Anten kudu ngepas nih gak iso ngadeg lek nganu mau diganti sendal. Sing ngisore lho masalahe gak iso kok seimbang lek ngepas. wis. Oke, wis kita mundur. Kita mundur. Ini. Sentermu sing padang lho, Ki. Kowe nggih senterku iki lek nyekel. Senterku mereka ketutupan casing. Nek casingku tak cepot, iki nih, ngene. Loh, kowe melu ning kene to, Bro? Iya, maksudku iki ngene lho, kita percayaan ini lho. Pokoknya ada. Wis mau rekam iki? Wis enggak terputus iki, no putus-putus, guys. Wis. Halo, guys. Kerasa apa lagi? Suasananya adem. Oh, wis. Ngono apa jenenge? Godhong-godhongane wis Kuwi kene dhuwur-dhuwur. arepe tinggi lapangan lho iki. Iki ora dhuwurne paling. Sing pasti lek ceritane ya ora ngerti tapi sing genahi apa? Wis suwi bengkale. Iya guys, sesuai iki jelas. Lek ana apa-apa menawa ketok ning kamera kan yo ngomong guys, mana kan yo kadang ora ngerti. Enggak ketok. Kone kali iki. Kali ya nek. Besok tuh. Mosok enek kali ora enek. Besarane banyak. Idi to, ora enek angin pring-pring iki tok. Kene ra enek no kali. Enake kono no. Kono malahan.
daerah kono kali sing salurane dalan mal Wirono lah kono nek kali jembatan cilik Ngono. tuh Hari guys. bahawane jan Waduh minta ngomong. videone no putus-putus lagi. Sorry guys yo video yang pertama enek cut-cut soalnya yo gak kena macet-macet. Enek lo video musim pertama toh Mas Gar. Iki wek tas mulai mlaku yo. Wih mandek ngene. Iya macet terus aku. Macet. Kayak macet ngono to. Oh, kayak piye iki? Aduh, bingung. Kita pertimbangannya seakeh tapi terus macet. Heeh. Apa Mas Gar? Oh. Suara mabuk. Heeh. Terus yo. Lecah. Suara guys. Mas Gar. Ceblok. Suara ceblok guys. Aduh. Ben ngarep kok ora ketokno aku. Mabuk mau Mas Gar. Wong apa-apa ta? Wah, suaranya angin nih. Rono wanita Mas Gar. Rono. Semak-semake lho dhuwur. Ulone, Bos. Jajal delok sik no. Apa ya Mas guys suara mabuk mau? Suara mabuk sentermu. Bola semake dhuwur kok, Bos. Jagani apa ta ulone lho, Bos. Masalah iki. Masalah ulah. Guys, apa iki? Sumur ta? Iya. Untuk belumbang banyu. Heeh, Hmm. belumbang guys. Apa ya Mas suara mabuk ya? Ning no backsound. Sunyi. Wis suara jangkrik-jangkrik. Karo iki apa? Semua cilik-cilik goti sikil. Kita tahu apa ya Mas Gar? Hmm? Daur. Syutingan kono tak senterane. Ah. Ngerti lagi wit-witan kabeh. Ono. Bagi kita apa-apa guys, tolong kasih tahu saya. Saya tidak tahu. Kan yo, mau suara mabok mau yo. Heeh. Kok ceblok. Aduh. Mana Mas Gar? Kuwi apa ya pelem? Tuh, lemok ini. Aduh. Mau itu apa ya? Iki to jenis mute. Sungguh. Iya to kok buka kamera iki jan. Aku ora buka kamera lho. Aduh semute. Ademe guys sing rada dari asine ya enggak merinding mek ademe tok. Semute, Bos. Pas sih. Ya Mas Gar. Explore ngono ya guys ning kene ya. Carane 42 ke di sing diingi ya. Gandengane diingi sambungane. Jajal karo golek-golek nggon liyane. Mumpung sik yamine
Apa lek wi videone ketahuan malah sing delok kok waleh. Lek ketahuan. Delok kok waleh. Lek wone ketok kenampakan apa-apa mau langsung bunderono guys ya screenshot. Yes ngono guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.